jemur jempet peribesa nok aurangin bos pelem gincung melu nunut sadinakian saking iman kula wong seduluran tegan muara surat tegan yang larane tegan bisa ning larane orang tega orang tega di patine temen bungai lamun isun bisa ketunggun lawan sinadi sinadina
tapi kembali maning kula pasrah kelawan Gusti. Mimin Chandra Bos Polong sareng Bapak Smuk sareng Ibu Ningsi sareng Bapak Agus sound system sampun lali. Manusia cuman sadharma, cuman duweni cita-cita. Ananging ning waktu-waktu saat saiki si mantek gawe pemikiran ning Gandasari. Kaya-kayane pisan Gandasari kepengen pisan tur baturun ke bawah. Gawe bela bantu tapak jasa karya sing nyata kanggone salah sawijine pembangunan masjid. Bapak Agus subsistem si kali mati lo bener. Cirebon lagi diadakan salah sawijine pembangunan masjid. Mrungu beja palamarta bahwasane bahan-bahan bangunan tersebut masih ana sing kurang, yaiku jati nunggal. Pengen kayane sebentar mbak sareng mama tori mama pacar nangga bandar gincu keting darah ayah Sintia namput lamun. Ayo mangga mangga dikit kok dikit ya alon-alon dingin singaran wong wadon perasaannya beli beda sepira tentune ya pada terkadang kepengen ketunggon kelawan sing dadi suami awan lan bengine tapi kin merupakan suatu perjuangan lan pengorbanan ning sejerne rumah tanggane Gandasari tapi kula percaya bahwasane Kang Mas Magelung Sakti wong lanang sing bertanggung jawab setia kelawan isun sing dari sinandingan. Kanggo ngormati hari 17 Agustus hari kemerdekaan proklamasi mengenang jasa-jasa para pahlawan-pahlawan sing sampun gugur membela negeri Indonesia. Ana merdekane blik ini merdeka. Kangga ngormati mamaku Sutarmo sing endi si mamaku ku ya. Masih repot tah. Kangga ngormati Pak Agus Sekeding minangka sedulure papayahan doko minangka sing duwe audio. Kangga ngormati Bunda Sitin, Bunda Dela, Bapak Haji Sei Pekeding, Bunda Haja Sei, Mimi Enok Anis, Mamai Wisnu, kanggo Mimi Kaji Sari, kanggo Mimi Kaji Tiane Keding, kanggo Mimi Sari, Mama Haji Rusul, Ibu Hajarati asing lagi pantau lewat web streaming, kerja bareng Obay Studio, keluarga besar Wong Eretan. Kanggo Mamai Devani, Mamai Devani, salam kenal mawon. Kanggo sing duwe bubur ayam jaleg lagune mangan dugal. Salam sapa maning kanggo Papa Enok Rahma, sedulur sing paling eman wong arahan kidul dewek sareng Mamai Rahma. Saking nok aura bos pelem gincu sing kalimati nyuwun lagune pendamping hati. Kanggo ngormati panitia acara 17 Agustus Pebedang Pemuda Ulung ana sing jaluk jeger. Iya jeger beje nang ayo kanggo sing duwe lagu. Ayo mangga kanggo mamaku sarang seperangkat desa Mama Ulis, Mama RT, Ibu RT sing sampun direpotaken. Kanggo Bos Chandra Kirana, mamaku Haji R Opendi wong sing paling eman, Mimi Haja Kuwuntine Keding, kanggo bos semudane Keding, kanggo Mas Haji Yayang sekeluarga besare. Ayo nang. Bos bubur ayam. Pemuda umum.
Galugalan senang, nun, duh, galugalan, galugalan, ayo, pengantin mana gajian, setasatan, kanggo serombongan panitia pemuda kulungnya keding, kanggo mamaku, kanggo Pak Agus, singgah audio.
Sukti Midui. Kok gampang ya, A? Kok. Nutugi lagu-lagu magite megap-megap yakin. Sesuai kelawan permintaan Bapak Panitia, sandiwarane di stop pul dangdut. Ayo mangga. Lanjut bae. Terus panitia nyuwun dangdut pul sampai akhir cerita. Mangga. Dipunaturi artis-artis Sandra Kirana, Nokayu, Nokina. Dipunaturi munggah teng panggung. Bari nonggoni ya, selagu yuk. Unyu-unyu. Jengking. Jengking sih. Apa-apa. Cek, pripun gini mak, lanjut mawon ta? Cek lah. Gading, aduh, ore apa-apa ku kaget range iki. Nok, mini anak penyanyine. Ajanus ye. Lah, gadingin, so ajanus sirak ye. Ko wong kene garapan pengen dindak ye. Iya bleh. Reng. Lah, sirak ye. Blur apa? Kinki ana penjalukan dari paniti kinki acara adat memperingati hari proklaku kita mau bisa bangireng nang good lah kan, iya kan? Eh abang, oh merah putih kanan. Wah, iku bola but badre kita nang ngesor iku. Nang, mene. Iya beres, lagunya bang. Ah. Tolong tim musik segera untuk menghibur ala karame dalam rangka memperingati hari proklamasi kemerdekaan dari sekian tahun masyarakat Indonesia sudah merdeka ya, Pak. Merdeka.
Oh iya, Reng. Bakal meledak manang bok dua nira. Ini merdeka. Ya boleh. Wis pitung puluh sanga Indonesia merdeka. Mulanya dulu kan masyarakat lo bener kidul. Masya Allah. Kelambin abang kabeh. Ini kasing tua nih makang kono ketua kabeh. Jadi kita kasing tua mah menengah nih umah. Ayo nang ugal-ugalan jenang. Iya mah gagian jema. Ayo ugal-ugalan, ayo mangga Bapak RT, Bapak RT, panitia, panitia. Ugal-ugalan je. Ayo gege. Siap. Kone dikumpulakan sawere ya. Dangdut boleh, yang penting sawer dong. Beres, tuh tenang, mama kuunega royal kene mah. Iya, wong-wong mulai bener kabeh. Kanggo siapa mau ka, Mak? Kanggo Bapak Lanang tah. Bundae nihan. Ya gak Allah kegeran. Mangga ugal-ugalan jenang. Iya, Nang. Kanggo Bundae nihan serombongan, mangga. Asik. Ayo nak ayo. Dipukuli nak ayo. Bundae nihan bulan nihan. Ayo, ayo. Mangga budai britik, singa singatur budai britik. Budai nihan, budai sinidan. Ayo budai nihan, dua lagu. Budai nihan, aye aye. Lamun arang rumah tangga bebenaran. Asik. Aja nganti awan bengi kenuyuran. Budai nihan, balik esok budai nihan. Joget jadi saweri lah. Sandra Kirana. Ayo dikodok singgah Nabi Abang. Anggo siapa nge? Mimi Bayu. Mimi Bayu. Mimi Bayu. Mimi Bayu. Mimi Bayu. Mimi Bayu. Ayo Bunda ini hal, Bunda ini hal, Bunda ini hal. Mimi Bayu, kasih. Asik. Ayo Mak, Mama siapa? Siap. Boleh.
Malam, bos pula Mama Chandra. Aye. Bunda ini ha. Mama Chandra. Bunda ini ha. Mama Chandra, bos pula. Mama Chandra, bos pula. Mama Chandra, bos pula. Mama Chandra, Mama Chandra, bos pula. Makasih. Makasih. Apa sih ngarep jaluk maning? Apa? Bunda ini hal, bunda ini hal, bunda ini hal. Apa lagunya? Bunda ini hal, bunda ini hal, bunda ini hal. Ayo gage. Apa sih ngarep lagu? Apa maning bos belum? Bos. Ayo gage. Turun maghrib ayo. Wis ayo tekan maghrib. Iya mangga kanggo bunda ini hal. Pendingin. Siapa? Ayo. Mene jagian pada sawes, ada kok kan diorganakan. Mana undangan? Ari wong jaluk diorganakan. Bos belum lagunya apa? Kok dalan. Wong ireng ge Mame Chandra wong ireng. Mangga Mame Chandra. Ayo Mame Chandra. Bokot kita mako kita. Wong ireng ge. Payungan jaluk bos belum. Yer wong ireng ge yer. Ah? Bos belum. Mabok slot anak sing slot. Ana bong ireng, anak payungan baik. Ayo. Mangga payungan. Ayo nasi payungan, nasi tungkrubang. Boleh. Iya, terserah. Boleh. Apa dingin ang anak payungan? Bos Pepi mendi bos Pepi ki. Ana mabok ngeslot. Aja anu. Jam. Ana sedulur. Bos buta sanga. Ya nek dikoko nyawer sekali-kali mantak apa? Kok manja. Wis berduet bae ora sekita. Bos Pepi wis awer durung ki. Mama ini hal serombongan kanggo Mama Chandra. Pepi bos Pepi kokon sawer bos Pepi. Ayo. Asik. Ayo mama ini hal Chandra Kirana. Ye lain aduh hei. Indonesia joget. Mama Chandra bos belang. Asik. Ayo. Sini lagunya sama Rane. Ayo. Bunda Nihal. Mimi Bayu. Bunda Nihal. Sekudu asem mawas. Asik. Duduk malam narah hati. Mama Nihal. Oh iya. Bunda Nihal.
Mame Chandra no iku yang mana bedane mesti lagi harus Bos Pepi jaluk wong ireng. Si ireng ku beli berintik baik. Berintik mana ni Singapur kan mambo ke Isti Wildan. Awas cera. Bongan. Ayo sing di Singapur Pak RT. Ayo kanggo sing di lagu wong ireng.
Ayo mangga, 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 mangga. Ayo, Pak RT.